darani aku iki kula kandhut darani. Sapa sing ngonekke anak? Niki wae lho. Kurang ajar. Intok sing njero weteng iki ngoten iki Kang. Sing dikandhut Mbak Mimi. Ngendikake Kang Mas kula mboten trima. Darah dagingku. Kuwi sesuk laire luwak. Mas kok iso megar mingkup? Kok Mas? Lho, bocah lugu ngene iki lho. Bocah lugu aja salahke. Nek karo payu Mas karo aku mau kandungane niku lho. Karo ngono aku isine niku ngerti nek aku meteng lah nek ngerti nek lanang. Wong lugu ora iso diapusi ya lho. Yoga-yoga tak apusi kene tok garit ngono jek percaya. Yoga-yoga nek iki cah lugu. Kok tiwas gelungan lawet jam 6 kok emas. Kelentu. Lentu aku lho. Mas lingin ento gambar perabot kowe ngatak kok nek kene gur arep emas. Kelek diwalek dadi lekek. Lah ya kelek mau lho. Nenek lakek. Aku Sampeyan wong lanang mesti ngerti. Kelintang-kelintang nombak andong apel klingklong. Sugeng dalu Mbak Apri. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin. Dalu Mbak Limbuk. Waduh, suarane jan nyenengke neng ati. Agek munggah diceritani wong tetak. Ra ya ora paham nek karo kowe. Kok ora paham piye? Tetak nomor 1 dingenekke, tetak nomor 2 di laser. Tetak nomor aku mung dikerek kunir. Kerek kunir apane? Dadi ki ra mudeng kaya ngono kuwi, mbok dipotokke to, Nduk. Dipotoke ora. Ya mung jenenge cerita ngoten. nek kagem piyai kakung ra harus itu wajib. Apalagi yang beragama Islam itu harus. Nggih, mergo kuwi nulat Kanjeng Nabi Ibrahim nek mboten klentu nggih. Yuswa 80 tahun katem ben dipun supe. Nggih. Terus dadi pinaringan putra Nabi Ismail. Nggih. Mbak Mimin ki pinter nek kon sejarah-sejarah ngono. Oh, nemu sak gaduk-gadukipun kok. Nggih. Kapan lho kalian panjenengan? Apa? Kapan? Kapan piye? Kapan? Kangen. Oh, kula kok mboten. Lah piye to lek kok kowe iki ngati wong liya kira ya oh nggih sami Mbak Mimin ngono wis penak ning rasa nyenenge wong akeh. Lah mung kula nggih ngono tok wis ra apa-apa dadak. Aku lho mboten. Kawet dhisik kok ora berhasil lho kowe iki. Lah kula niku wonge ora tau goro, ora kepengin goro niku dosa kok ya. Manut karo ati kula nek sampean kangen monggo nek kula ora kok. Niku tak gawe kepenak. Iya. Ora apa-apa wingi kono ki lali karo aku. Lah nyapa? Kesuwen nyuting angguk ki lho syuting ora tarine gergene mudhun terus. Channel alah kaya sempat-sempate. Mbok kowe nganggo sandal penari sak jagat kok sing disyuting mung siji kuwi iki nek ora ndek kerentek apa-apa ra ya ora mungkin. Ora, jangan salah. Kula niku ning pinggir panggung, terus angguke niku nyedak sing jeneng angguk jarine niku nek kacamata terus wis kesurupan to. Niku nyedak-nyedak dhewe ora kula sing nyedak. Terus kersane angguke niku dislupi ngoten. Dislupi. Mbok kowe nganggo sandangan angguk. Apa nganggo ngono wae sesuk kok cedak-cedit ngono. Lah ya ning wulune dikerok. Dadi sing bola-bali aku matur telu perangan kuwi to, Nduk. Siji kudu dikandani ilmu agama wiwit isih cilik. Sejak dini. Lah agama wae apa wae becik. Siji. Nomor loro kudu dicontoni saka lingkungan terkecil saka keluarga. Aja mung ngandalke Pak Guru karo Bu Guru mergo Pak Guru Bu Guru ora 24 jam ngawasi putra wayahe. Kaping telu nih. Kaping telu kanca srawunge putrane dhewe wayahe dhewe iki sapa? Nek srawunge karo wong nimpal letong ya mambu letong.
kumpule karo wong adol minyak wangi, mambu minyak wangi, kumpule pemuka agama Pak Ustad ke dadi ilmu agamane kuat. Betul. Lah wong ora ngarahke dosa gedhe, medhotke pas seduluran. Oh. Cah saiki nek ra dijalurke mboten mudeng. Nggih. Sok ben putra-putrane ya tak arahke, nek bapak niki sedayu ngono ya. Nembe ngandhut ta? Lah kok wis 4,5 ngono kok wingi kan agek 3. Kula bakal lemeteng 10 sasi, 10 tahun. 10 sasi ki kok. 10 sasi nggih. Nggih. Wah, ono wae. Waduh, ayo. Alah. Ya nek sing jeneng bintang tamu saben bengi piye ya mesti serangane bangsa batuk. Engko bar batuk kuwi terus bisu. Ampun, jenengan kok bisu lho. Kok bisu lho, Cik. Badinipun saged sowan silaturahmi malih. Kalau wingi sampun wonten Nanggulan, sakmenika wonten Kali Bawang. Kali Bawang. Matur sembah nuwun nggih Pak Eno, diupeni terus. Utangku gergarek kurang 3 sasi nduk melu Pak Seno terus. Kuwi ngoyo nglangut ngono jek kurang 24 iki tak gencer-gencer terus kurang 3 sasi. Apane? Utangku garek 3 sasi wis lunas sesuk. 3 angsuran meneh. Wong kok mbok isra gagas utang kowe iki nang Lho penyemangat kok wong wedok kene babakan utang ki ndagi kok. kowe kuwi Kondo utang Mbak Tatin kuwi Mbak Mimin nyebrak seminggu kuwi nyebrak utang seminggu ngono dadi 3 sasi. wong wedok ki wasis kok ya. Wasis kok yo. Tuku mie ayam ngono. Pak tak tuku mie ayam sik. Itu androk, itu apa-apa. Androk bar. Nggih, menika wonten pamundutan ingkang hamengku ganti. Nyuwun pepeling napa caping gunung jenggleng. Ya. Monggo Mbak Mimin badhe Mbak Apri ngaturaken menapa Mbak Mimin iki engko pembicaraan sing bagus. Pepeling rumiyin mawon nggih. Nggih. Oke, kalau wau Pak Basuki, Mbak Mimin mbok pilih wonten wekdal nggih kula nyuwun pramen kamandaka. Lutung kasarung ngoten lha. Mang pilih kele dadi lutung sinten sing pas mungkin kan sing miji. Ketoke sampean ketoke. Wis rasah didandani. Lutung kasarung niku kamandaka niku kakung. Oh, nggih. Lah kowe iki para lanang. Piye? Aku dapukanku ki dadi putri saka Pasir Luhur. Bah, kapien bungsu Cipta Rasa. Sak kok Pasir Luhur ki Parangkusuma lho. Lah nggih. Kok terus arahe mriku Pasir Luhur niku daerah mriko Pasundan Pajajaran. Oh, ngaten. Pasir Luhur. Mangga. Coba nak. Sing apal apa nak? Pepeling. Oh, pepeling. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sesama. Sampean kita awas-awaske ketok iso-iso kok saya mirip karo Mas Mantri ya nek tak awas-awaske. Nek ngono ki hukum maksudnya mirip lo sing ngendang ngono ya. Hukum alam kok. Dari anake ra trimo aja to Pak aja. Anu, iki kenal ibu Mamah Anyar gelem ne? Bobok iya mewangi pake. Anu sangune kurang rat anu jikokke Budhe. Lho ora gelem kok. Oh ya wis bapakne wing kok tak sangoni ya. Dalam bentuk yang berbeda. Wah, mbok kaya apa? Iya, priya dewasa karo wanita kulina dimangsa ki ra ngerti. Kulina dimangsa. Aja pada ditinggalke. Lho, anake aku gelem Pak ndek kuwi ayu ngono kuwi lho anake dhewe ngomong ora apa-apa. Ngono iku dujuk atine anake sik engko bapakne terus anu ke. Buke ayu ning ra iso digunakake karo pake. Piye kok langsung jurusanmu rono lho. Lah piye? Jadi diterke sekolah ya Le ya. Numpak angkong.
Ya ora apa-apa kemampuane sing penting perhatian kasih sayang arep ditumpakne mobil nek ra tau kasih sayang ya padha wae. Ya. Ora apa-apa ngembayar SPP. Nah, sekaret karo bunda. Ketoke kae piyai sing numpak plat AD mau ketoke. Ngarepku rak ana mobil plat AD MD iki saka Klaten iki mesti aku. Ono mesti ana sing bengok. Dawarke wedhus berarti mentok gak sampean. Kok ya paham. Rekane mapuniku Ano sahadate kang angka siji ya blantik tenan kok ya nok. Iya. Aku tau rono ki Mas Uki men nganggo kathok cekak kae diceluk karo ponakane ning mburi omah. Le. Kok ponakan to? niku wedhuse kok. Oh, to aku kira kene nek ponakane pirang-pirang kok laklik. Benjang peresmian kolam renang penyan kedah rawuh ten buku kula lho. Gawe kolam renang. Ya so kolam renang. Ijinan. Wah, luar biasa. Menika gazebo Nggih. menawi penyan badhe transit, wingking menika joglo kalian kolam renang. Wah, Dan menika untuk umum tidak dipungut biaya. Mbok jenenge apa kolam renangmu? Tirta Glugut Kencana. Lah ngisor dapuran pring kok. Dadi nek adusku ora resik malah sik-sikan. Ya ora apa-apa sak-sake kok ya ngono iki biasane nganggo jeneng wilayah kok ngono. Tirta Glugut Kencana. Kuwi sing berhak nganyari Pak Seno sik diresmike Pak Seno. kaya ngartok injen. Mengke kula anduki. Amah. Nek gatel ora apa-apa mong kuwi pangajab kuwi lali ngukurke aku. Pancene tak ner kok. Kok modus wedok iku iso golek selah. Nek wedok prejengane jenengan ki nek ke Pak Seno lagi iruh kala menjinge jenengan wis gila kok arep piye. Ya ora, nek ditutup nganggo wajah Luna Maya ya kono ya kersa. Ora kurang dalan to ya wong terus wae 1000 dalan kok. Cara alus apa cara mloho. Nek sing mloho kaya ngapa? Mloho aku langsung cul ngono kuwi cara alus ya kowe ngerti dhewe. Mubeng omah ping 10 ora nganggo apa-apa. Nek ra jabang bayine Sena Nugroho ora katut mimin delokno. Kae iki kok terus Kowe karo masamu mbong omah ping 10. Ora nggo apa-apa. Ora nggo apa-apa njuk rumah sama aku ora ngerti duwe cara ta. Kampung tak lumpukke kalau ana wong edan kaya aku. Dikentong kono aku ngono. Gagal kowe. Malah rung sida ndare wong golek sugihan. Yen nak kang angka loro salat dene kang dalu ketoke guluku gatel ora mergo watuk kok Pri. Lah nyapa? Penyesuaian. Kok penyesuaian? Iki lho bandule lho, penyesuaiane lho. Lah kurang kumuk kok dadak. Ketoke penyesuaian guluku ki lho kok gatel kok kulite kok iku ora jero kok. Lah gatel ki gembreng 15 gram anyar penyesuaian dadi ning kulite anu lho. Mulane gatel kok ora mari. Wong kok pamere kaya ngono lho. Mak tak dulu tak obani bat watu kok ora mari. Mula kok mlakumu rada ngene. Lah iya kok rada wungkuk ngene. Ambotan merga. 15 gram tenan kok iya. Rasane Mbok penyesuaian ya kok ora langsung plek nang kulitku ngono ya mas-masan iki apa mas tuwa kok marah ya kok. Piye mlakune piye? Lah, Pak Seno ngawas kene liyane lho tuku. Ya tak amatke tenan jebul ya ming ganjelan gombal tenan. Sabar nggih njing ben nggih kagungane panjenengan iki. Apane? Menika Ngrasudi. Pak Seno. Dalang kok ming dicawisi kaos kaki. Iki ya piye dalan kok mbok aku si gombal iki Tapi nek jeneng wong tresno harus diperjuangkan. Nek mbak basan mbok neng leng semute diperjuangkan. Nek wong aku tresno ora gelem rekoso, ora gelem memperjuangkan itu tidak cinta. Jadi cinta itu butuh Ditolak kono kipo-kipo nek aku tresno tak perjuangkan. Nek belum jangan katakan putus asa manakala kamu belum memperjuangkan. Ora mung babakan tresno, pekerjaan ya ngono.
Nggih. Kalau aku nyambut gawe ngene wis tak rewangi ibadah ora sugih-sugih ora ngene-ngene lho. Itu berarti kamu belum siap menjadi petarung yang tangguh. Itu berjuang. Pepalang itu semakin membuat kamu semakin paribasan derajatnya sansaya tinggi. Oh, Tapi nek yang mudah-mudah saja itu nanti manakala jatuh dia sulit untuk bangkit. nggih bener niku. Kanca-kanca perlu dirungokke iki. Kudu petarung sing tangguh. Kesel kaya ngapa dipaksa. Aja nganti pati-pati nek tangane rung digip. Saking kesele wis kakak-kakak ngopo. Lho kanca-kanca iki ora tanggapane diarep-arep bareng ana tanggapan blandreng ngresuluk ra itu. Kudu semangat. Lho nek apa kesel Disyukuri nggih, Pak. disyukuri, semangat disyukuri kanthi ati seneng, kesele ora krasa. Ya pijet to ora apa-apa, kuwi saranane kok. Tak pijeti apa piye? Nah, Wah, rumangsaku sing mbok nersa apa jane iki? oh saiki ya rada bareng kanca-kanca tak kandhani Mas, apa blandrengan adusi sedina ping 3 ya kaya sak resik-resik ora ana sing ngelek. Mas Solikin ya wis Saiki resik patut wis dijak jagong ya wis patut saiki. Zaman dhisik urung patut saiki wis patut. Niki sithik ning nyelekit lho. Kenang kok dhisik nang Dhisik ra patut patut kok. piye ta? Wonge bagus ning cerobo dhisik lah. Bareng kok Mas resik ayo kumpul Pak Seno ki jaga prajane kanca-kanca nggih Mbak Mimin saiki patut manis lho. Dimanis-maniske. Bojone semeteng meneh lho. Apa ya? Meteng meneh. Apa ya? Saking manise ngawang weh, ngono deh. pengaruh lho ngono kuwi Wan. Iya. Ayo Mbak Apri. Ayo. Ramadan nindakno poso. Papat zakat. Ping 5. Ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam sempurna. Ya, mangga dados. Enggak. Kalau wau pamundutan saking Bapak Haji Basuki Sih, kepiling sampun menika katur. kala wau nggih. Tindakke salat nduk ibadah apa wae. Salat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Betul. Mula dirikanlah salat, jangan hanya jalankan. Menjalankan ki ya mung nglakokke ning mendirikan ki nguat-nguatke anggone salat. Lho, didikan sing ngantek rubuh agamane. Agama apa wae tak kira mengajarkan kebaikan. Padha-padha wong Islam anu salatmu salah. Kowe nganggo donga kunut, aku ora nganggo doa kunut. Sing salah ki ora sing nganggo doa kunut apa sing ora. Sing salah. Sing salah sing ora gelem nindakke ibadah. Terus ngono wae. Dadi anu kowe Muhammadiyah, kowe NU, kowe MTA. Kabeh kuwi mesti duwe pedoman Pedomane dhewe-dhewe. dhewe-dhewe. Islam kuwi tetep siji, ya. Ning duwe pedoman dhewe-dhewe. NU apik, Muhammadiyah apik, LDI apik, MTA apik, kabeh becik. Sing kleru sing gawe dardah sing kuna ucuk-ucuk. Sing marake dadi cecongkrahan antarane padha-padha wong agama. Engko ndak dadi geguyu wong liya sing sak kuwi politik adu domba ngono kuwi jenenge. Dadi politik adu domba. Dadi monggo wis men, perbedaan itu indah. Gusti Allah kan gawe iki ngono kabeh padha seragam iso. Ning pancen Gusti Allah itu menyukai keindahan. Cara nggon taman ki ana mawar, ana melati. Perbedaan itu ana sebuah anggrek. keindahan. Keindahan. Jangan untuk diseragamkan. Nah, Cara-carane kaya gamelan. Iki rak beda-beda bentuke, ning nek dituthuk bareng rak suarane dadi endah. Contoh Ngono ta. konkret wis cetha kaya ngene. Ayo, pokoknya apapun bentuknya pancen wong arep mecah belah ki dengan dalih apapun bisa. Ada dianu ngene liwat iki ra iso, liwat iki ra iso, liwat agama ra iso. Lah, media yang paling efektif itu adalah lewat seni budaya kaya ngene iki. Iki lho nek sing marahi Mbak Mimin larang iki. Nek rupane wis ora kalah, Mas. Loh, kadang nek melalui penataran do ngantuk. Lho, tenan lho kula niku ngalem niku anu kok. iki lahir Itu lahir batin kok, saya enggak. Kula mboten gawe-gawe. Sampeyan niku mangkane biyen nuwun sewu, sampeyan kelingan apa mboten? Niki fakta lho, Mbak. Nggih. Nalika ketemu pisanan kula takoni, "Jenengan teng mriki pinten sementen?" Terus piye kedua, jenengan mangarani sementen, kowe malah wedi. Ampun, Pak. Kinggilen mboten.
ngelmu sampean patut didol semonten. Lho saiki nyatane luar biasa lho. Kemayune. Nek saiki genah larang tenan. Nek dhisik kowe kan larang. Larangane agama. Nek dhisik. Saiki larang tenan. Iya, iki nyelekit ya. Lho dadi ngomongan intinya hidup itu mudah. Ning aja digampangke, jangan mempersulit. Iya. Wong urip ki gampang sing marai simpel. Wong hidup itu murah sing marake larang ki gengsine menungso. Kae tuwe pengin, kae tuku mobil pengin padahal durung mampu. Engko wayahe ngangsur, iso ngangsur anake ra kopen, bojone ra kopen mung golek wah. Nyandang pengen hebat. Sing penting patut wayah jago nganggo kaya ngene, wayah dolan nganggo kaya ngene, wayah ning sawah nganggo kaya ngene. Sing penting atine resik. Atine resik. Nek tanggane enek sing duwe apa-apa rasah iri. Lah kae. Ana tanggoku ki tuku kulkas awake adem panas. Tanggane tuku anting-anting gulung kuming. Tanggane tuku mobil jundil-jundil. Tanggane tuku kalung gulung-gulung. Kae tuku kulkas aku nek ra ndek es iso njaluk. Tuku mobil mbok ono anakku masuk angin arep ngeterke nang rumah sakit rasah nyewa budhe nyun tulung ngampil ra penak to. Nek rasake ya oke-oke ngonten niku kok. Kula niku ya sok tumon piyai ngonten niku. Tanggane tuku mobil. Gandeng ora iso nututi tuku mobil terus kowe ngerti ra? Kayak saben bengi metu kae. Kae iki ngepet. Tapi yang rasane bangsa kaya ngono kuwi. Lah kae iki anu nek kuwi iso kes to kuwi. Sing dipakake sok kuwi anake sing ra gelem dipakake. Nah, ana sing ngono kuwi. Kuwi nek iso tuku kes. Nek utang ya aja digrenengi. Alah, kuat pirang sasi, 3 sasi ditarik dealer. Nyung ngomong. Apik dilurui. Nek jane ketoke rupane wong wedok sing wangun ngonten niku mung rupa sampean lho. Apa cerita? Lho, menika fakta lho. Nggih. Mulih ngaji wae mesti ora grenengan. Piye? Yu, lek ngaji mah tok seneng apa malaikatan ngono ki. Anu ngarepe tok ki, lho, mburi aku mana apa-apa, panitiane lho, ngerti pengajian jamaah akeh kok ngepres. Mburi malaikatan blas wedang sak cerete ra etuk. Kowe iki ngaji golek ilmu, apa kowe arep golek gibah, golek tambah dosa. Mula sampean aku le gumun ki lho. Sampean cangkemane kok padha ngono lho. Lah kula iso persis tenan. Iki jane ibu-ibu ki golek amal, golek ganjaran, golek ngilmu apa malah ndeder dosa. Lah nggih. Lah kan dikembalikan ke niat awal to. Niate nek ngono wis dadi niate. Nek priyayi mriki mboten enten ngoten ngaji ya ngaji nang gereja ya nang gereja, nang pura ya nang pura. Apa mono? Ya 1 2 3 4 5 6. Kok apa? Oke malah nggih. Menika wonten pamundutan caping gunung Mbak Apri, Mbak Mimin. Yo diaturke. Kula aturke sing gagrak Madura caping gunung. Oh, cocok. Yo Mbak Anting lambang sih. Anting lambang sih ya nak. Mesem sih ora merengut. Nah, iki ora merengut ngantuk. Yo alon waduh. Iya. Nggih, Pak De. Ayo iki ya dadi blesteran. Blesteran pripun? Sampeyan wong lanang nyandang wedok niki wong wedok polahe kok wong lanang. Mbok delok nilai melangkah ra kaya wong kaya gentho terminal. Apane teng ijolan apa piye teng? Apane sing ijolan? Ijolan perabot apa piye nek nuwun? Kenekan ye. Yen aku portable kok, Nduk. Cah lugu. Iya. Nggih. Lancar to Nduk kuliahe? Alhamdulillah. Wis ora njaplak meneh. Wis ora jiplak. Ora Mau ajenge maju to nyanyi. Terus lagune kula dereng hafal. Itu kan Pak Sino mboten ngertos nek kula jiplak niki. Pak Sino ora ngerti nek jiplak ngene iki. Iya. Dah kok ndagine ram. Ya, dibawani caping gunung cara Madura. Ya, ya. Madura. Kok sing tangan iki sing apik, sing ngene ngrayung apa nyempurit ngene apa piye kok ngene iki kaya wong gendong intuk kowe iki. Intukin apa? Induk kuwi tuyul. Tuyul. Dadi bocah cilik kaya bayi gundul njukuki dhuwit jarene wong aku ya ora mudeng. Gedene niki. Kok gedene iki to macem-macem. Darani niki kula kandhet darani. Sopo sing nguneke anak? Niki wae lho. Kurang ajar. Induk iki sing njero weteng iki ngoten iki. Sing dikandhut Mbak Mimin. Mang ndikake Kang Mas kula mboten trima.
darah dagingku. Kuwi sesuk laire luwak. Kok malah anak-anak garangan iki piye? Lah adae gur kok ngono arep apa? Apa mergo legane galengan ya, Pri? Anu lek gawe pangani lho, lek gawe pangani lho. Aku ora kulino prihatin ning sawah dadi iki mangan sak panganane weton sawah kuwi lek gawe panganan mbok ngirim garwane iki lho. Ayo Ting, ngundak aku mah kepirangan Ting. Nggone akeh kok ning galengan. Ngono kuwi anyar. Ya. Ora apa-apa. Lek kowe ngerti ra? Nggo sayang. Sing ngatur pernapasane anting ki ning ndi lho? Ndi? Neng kelek, Mbak. Sirkulasi ya. Nek Oh. larase dhuwur ngono rada digarke. Nek dhewe rak beda, nek dhewe rak ngempit karo Ngempit karo- megar. Nek laras dhuwur rak mingkuk. Nek laras gedhe roh megar ngene. Lah, emang nek anting sekon- ngene. Emang kok iso megar mingkuk? Kok emas? Lho, bocah lugu ngene iki lho. Bocah lugu aja salahke. Nek karo kowe arep ayu Mas karo aku mau kandungane niku lho. Karo ngono aku isine niku ngerti nek aku meteng lah, nek kowe ngerti nek lanang. Wong lugu ora iso diapusi ya lho. Yoga-yoga tak apusi kene tok garit ngono jek percaya. Yoga-yoga nek iki cah lugu. Kok tiwas gelungan lawet jamenem kok emas. Kelentu. Lentu aku lho. Mas. Lek entok-entok gambar perabot kowe ngatak kok nek kene gur arep emas. Anu nduk tutupno becik kuwi wong jujur ki apik. Jujur itu meskipun menyakitkan tapi lebih baik daripada kita indah ning kebohongan. Sukime entuk dalan terus. Selama ini aku yang selalu teraniaya. Kowe membuka mata hati konco-konco lan penonton. Sing sejatine wedok murni sejati. Sapa? Jenengan. Lho. Sansaya Apa gede, kuwi? sansaya gede. Lho. Mlaku rene. Lho. Malah kuntilanak tekan deger. Kuwi iki cacing pita ya isine. Ayo nah. Mon memajang kon keruk jenur Nganggo dikeruk barang. kuning radin Suarane anting apik ya, Lek. Suarane anting apik ya, Lek. Ya, apik to? Apik to suarane anting? Ya apik suarane becik. Lah iya. Suarane apik, anting becik. Ger tekonmu sing bosok. Piye Wong to? kowe dela-dela dehidrasi. Ngguwatoki kene gorokane kering gatel mudura. Karo ngombe nek ngantek aku paribasan ning kene mandek ning kira gelem mlaku piye? Ya wis Wis seneng gigi patiku. wah banget. Lah kene diceluk Mas kowe malah bahagia kowe mah. Iya, Nduk, sih. budhe tak ngombe sik, Nduk. nggih Suarane anting apik ya, Lek. Madari. Kok do sirik to?
kaya keruk-keruk kaya ulur jagung. Lah, aku ya aneh. Kowe jane sekalor apa pitu iki nang. Ayo wong jenenge ciri khas dhek iki tak dandani ya ora iso. Dijari irapet ya digarke meneh. Sumuke mergane. Dikipasi ngono kuwi tak kipasi aku nek sumbukne tak kipasi ngene iki nduk aku. Engko tole masuk angin lho engko. Iki lanang apa wedok? Wedok, jenengane ketok wetenge kaya ngene kok ya. Wedok. Ki rahime ngene iki, rahim. Dadi nek 3 bulan dalam kandungan itu udah dimasukkan roh. Lho nek sebenarnya kan ruh, nek jadurunge kan ngagek kaya jenengan kaya gumpalan darah. Saiki wis telu mlaku dadi wis ana ruh ning jeneng iki dadi. Wis do murung weting. Telu mlaku. Dadi kuwi telu kuwi bayi ning jero wetenge Mas Mbak Mimin kuwi wis Mas. Pak De piye malah muni Mas? Meteng kok Mbak Mimin kuwi wis mlaku-mlaku, telu mlaku soalé. kok sok mlaku tekan cengel barang kuwi nggo. Ana jenis kelaminnya apa ngono bakal ketok ngene iki. Ayo. Suarane pancen bocah iki jen ngono ya penuk banget. Cetha ngoten nggih artiku. Jin. Karo muni jine karo noleh ngiwa. Jin. Mas Jin. Padake bangsa halus. Semangat ya, Nak. Nggih, Mas. Nah, wis pacar rung. Dereng. Derek golek Ah, wis Sukimen armari Apa iki? gitu. Ora apa meneh duwe ora apa-apa nggo penyemangat. Nggih, Penyemangat ora benjing. apa-apa. Nek kuliah digoncengke ngono ki ora apa-apa. Nek kesenggol geger ngono ki ora apa-apa. Mosok wong lanang goncengke ora tok apa-apa, ora mungkin to. Lah saiki wong lanang jajak jajan mie ayam iki nek sekedar jajan mie ayam ora apa-apa, ngejak kancane. Nek dijak lu wong loro. Nek karaoke Ora apa-apa, anggere kancane aja wong loro. Ya, Lho, upama karaoke itu karaoke. seni lho, wong loro lho. Upama kowe karaoke karo Denko ki ya ngejak sapa ngono. Dadi aja mung dhewe ngono ngejak Iya. kanca. Iya. Den. Wih. Panasutan. Wah, kok terus menyakitkan lho, ra krungu lho. Piye to, Ting? Ora ya Mas ya. Mas. Malah ra gelem ngoe. Asik asik. Iki upama Denko ki dijak ngadeg sisan ngono ya apik kok pisan. Oh alah, kok ya aja kaya ngono to. Mung mergo perkara pribadi terus marake pas dulurane cerah ngono. Lek jarene Denko ki nek dadi yang anting kok anting nek arep ngambung kono kangelan Lah jarene ngapa? ngono. Lah anting rak cendhek Denko dhuwur. Alah ra apa-apa. Aku kan karo pacarku dhisik ya ora apa-apa. Ngono ki nek selekar padha dadi padha. Ya ta. Sukimen omongane san. Ngelekar to. Wis gawe kowe rasa ngurusi kita. Ucike, tak omong itu. Iki bocah ora dong. Maksudnya wis istirahat bareng-bareng ra ya padha ambruke ngono lho, Nduk. Ora kok piye-piye Oh, ora. jejeran, Lah, yo- bubuk yo- bareng. Ya ora kudu bubuk bareng, dileti apa ngono. Kok bubuk. Lah piye nek ngukur? Duh, ngapa? Hah? Nek ngukur piye? Nek ngukur piye to? Maksudnya kan nek bobo bareng nek jejer Diukur kok nganggo lagi ngerti meteran. to, ngerti Heeh. iki adewe lek padha wae, tapi nek ado-ado kan ra iso. Ra iso ngerti adewe. Sampeyan paham ora? Ora piye to, Nduk kok an ya sebenarnya dikira-kira dhewe. Apa dipraktekke piye apa aku bubuk ngene. Kali- Terus Iki iki nek gembol HP mbok ora ning kono. lah piye? Lho, cah cilik kadang ngene lho, Nduk, nek mung teori tok. Mula gunane SMK ka siap kerja ya ngono kuwi mergo SMK ki ra mung teori ning prakteke ya ana ngono lho. Kadang kala ada yang dengan teori dia sudah wis nyandak pemikirannya nah ra diimplementasikan langsung dalam kehidupan nyata paribasan kadang sok bingung ngono ki lho. Kok anting ki masuk kategori sing bingung apa langsung nyandak ngono lho.
Kula bingung lek nglekar. Ya sengko. Lho lah piye iki nek babakan kok aku malah bingung aku pri kanggo sanepan Anting. iso. Sesuk tak jelasin nang omah. Jenengan nglekar. Heeh, wis. Kalih sinten? Ayo sak-sake. Macem-macem. Ayo. Macem-macem. Panas ojan ling-aling sayang. Ya ora iki. Panas udan aling-aling sayang. Capek. Gunung. Ya, coba saiki sing misuwur Denko. Ya. Ya. Ya, ini Tapi kolaborasi. Pak De, Apa? sayangnya ra wajib kok. Oh iya ya wis ya ben oh. Lah ngopo, Mas? Misuwur ngono kok. Misuwur capek gunung sayang. Ngene. Iya. Ayo goden kok. Yo. Sesuk tak tukokke topi sing cengelir aku danan. Ya, Denko. Ya. Nyekel tak pilih. Ya, kuwi. Misuwur. Sing banter. Ya malu-malu kucing kok ya. Iki ya nek semono ya malu-malu kirik. Ayo. Yo, miswa. Wes ki mau lho. Oh, kowe ra gatek. Pancene pertama ki alon-alon ngono sik, Nduk. Alon-alon. Misuwane ki mau alon ngono lho. Heeh. Ten mriki napa? Maksude alon pripun? Alon ki pelan-pelan. Lah nggih, napa sing alon-alon? Misuwane mau lho. Ah, kok aku ora paham. Getem aku ngono. Nadian. Make Oh, binek Make binek. labeng Make binek kelaben. Make binek kelaben lake. Lakeki laki lanang. Nek ten Madura lanang. Oh, lakeki lanang. Tapi angger Pak De muni ngono kuwi mesti do gugu sampai saiki aku ndak ero. Oh, ora ngerti artine. Jelaske, Mak. Ya, iki lha piye ya? Mak Nek lakek ki ya lanang, nek lekek-lekek aku mudeng. Guyune kuwi lakak-lakak ya nek Nek lekek iki elek to. Kuwi diwalik. kelek Diwalik dadi lekek. Kelek diwalik dadi lekek. Lah ya kelek mau lho. Nek lakek Aku sampean bro. wong lanang mesti ngerti. Mutar. Ngapunten, jenengan lagi hamil ayo. Arep nesu kowe cek bocah, nek ra nesu kok ya bangetan. Dak darani aku. ngunduh wae pakarti. Inomane song banyu song. Ora dong aku ya. Yo. Sepiro? Amene. Numenason berse Ya. Nyapa ta, Ting? mengkis-mengkis aku. Wong cek enom kok mengkis-mengkis nyontoh wa Bude Mimin ki lho. Pripun Bude? Yo manajemen waktu waya istirahat, waya olahraga. Nggih. Heeh, ora olahraga wah tinggu mangan sing akeh ora perlu. Dadi skala prioritas ya, Nduk. Kowe isih enom jangkamu ceh panjang. Kesempatannya masih terbuka lebar untukmu berkreasi. Heeh. Nggih Bude. Iya, teruske. Napa Pak De? Ora apa-apa, guyang-guyu kok ora entuk. Ya anggap aku mayang kon bersengu terus. Dalang guyu kok disengeni. Iya. Ya wis lah menggah-menggah ta? Yuk, Mboten. diangkat nak. Ayo.
Ampun, Mbak. Ade. Ya. Pamit iki kaya wong wis rampung ewuh. Iya. Nggih, adang wis rampung pun nggih, pun paripurna. Iya. Matur suwun. Heeh. Karo gentenan, Mbak. Tatin ayo. Jumeneng, ya. Nek iki rasa diajari pri Tatin nggih. Nek kowe marak diajari jek tekon-tekon apa to Pak Dian ini napa to Mbak Mimin iki rasa diajari los. Bab apa? Ya babakan kawruh apa wae. Bab ngelekar. Bali kuwi meneh. Babakan kawruh sesrawungan, babakan ladi wong tuwa, babakan makarya nek wis dadak dipernah ki mung garek neruske. Ngene kan tesih tuwa jenengan, dadi kawruhe tesih akeh jenengan. Kula ya tetep ngangsu kawruh kalih jenengan. Ya ngono ya Nok, ya sesuk tak ajari sithik mboko sithik. Mbak cari apa? Nek babakan kawruh. Ada jari apa aku jalan? Rajane Sukimen ki lanang apa wedok nek ana wedok kok mak-mak. Oh iya, Pak Ha aku ya. iya, aku ki ya ora krasa ora. Dimak. Modus to iki maksudnya. Ora modus, men rumah ket seduluran lho. Nok. Iki wong wedok le plak-plak kae lho. Lah kowe iki yo lanang Oh, iya, kok. lanang, Yo, iya. lanang kabeh. Arep nendi iki aku jan. Iya. Iku wis podang kuning Mbak Tatin midut. Waduh. Wow, Mbak Tatin midu. Ya, iki ana duwite. Waduh, 120. Ya. Kok Iki nanggung? ana tulisane sing 100 Tatin sing 20 Pak Dalang. Padahal ya gelem 20. Gelem bae ora gelem. Monggo Mbak Tatin. Iya. Kalih napa? Ya iki ana sing nyuwun meneh. Kowe salah siji sik, kowe limbukan iki diaturke siji gara-gara diaturke siji. Ya. Nggih. Ya dibawani. Nggih lali janjine riyen nggih. Engko le gagas dus-dusan engko sik. Ya. Ayo dilalae pas teko ae. Heeh kok mesti ya. Anggere muni pas limbukan mesti pas teko. Iya. Aku njaluk kreseke Mas tak gone mulih wae. Aku ora kober nang kene. Kresek Kan kupakan wedhus. Ya, kuwi jeneng dodok lampang wong wedok ki tiriwat. Batine Mas iki ngadeg kono ka sini serak wedi lho lek kuwi. Kresek ya Mas. Didobeli engko nek ngantek ning dalam ki. Pun gek medhun niku nek pun nesu ngambung dadakan lho Mas niku. Iya. Wong njaluk kresek ngates-ates Mas. Wedi tenan lho. Ya. Apa sik lali janjine ya kena Tin? Ya. Nggih. Dina Minggu kang tak anti Nyong iki sing gone Pak Marsudi arep tok jaluk sisan ora. napa niku? Lah iku dhuwit kok. Oh nggih. Saweran. Nek duit ya arep. Walah alah. Lah iki urung dilakoni e. Lah niku napa? Iki apa jenenge iki nyuwun iki mau. Podang kuning. Oh, ini sing 100 kuwi bali. Bali sing 100 iki mau ki Iki podang kuning e. Iki lali janjine. Kondur kabeh arep diemplep. Lah padha le 100 lho, ra ya. Awake sak gajah. Ya wis ben kene kok urung tandange ora. Kene. Padha satu se kok dadak idol iki lho. Mbok iki dalange iki. Iya. Kok masa dalang turu barang. Ya ora apa-apa kok, ora tekan kok. Kowe ya ora nyedak kok. Yo nyedak lho, aku tekan kene kok ora Kok nyedak. mengar nampani dadak go uthik. Dadak disengget. Ah, sengget. Sengget purun. Apa ta sengget? Sogok. Nyengget ki cara Pelem lho musime Pelem saiki ra sengget. nyegrok pelem ki lho, Nduk. Nyogok pelem. nyengget Nyengget ki ki nyogrok. nyeretel. Lah nek wong Jawa asli saiki sok ora iso bedake. Nyogok, nyengget, nyerengget, nyeronggot kuwi apa kuwi kata-katane benten, beda nggih. kabeh, beda kabeh. Sengget. Sengget ki dhuwur disogok ngono di sengget. Nek Sosoke. Nek sogok Nek sogok ya disogok ngono. Sogok. Pamane ana saluran banyu sing bumpet kae Bumpet. disogok Sogok. nganggo disogok. nek ini ya dikoroki no. Hah? Kok enggak maju metu. Nek dikorok ki dubengke. Nyok di sogok kene karo dubengke. Kuwi dikoroki. Nek sogok ora nganggo tubengke. Ora nganggo. Kok dhewe. Selep ngono. Ya jadi
piye? Ya kok dene koyo ngeplak, ngampleng, jagur wis beda-beda. Ngeplak, ngampleng njek jagur kan ngene beda. Jagur ki tangane ngene. Padha-padha. Jagur. Sapa wingi sing bar jagur? Aku. Dadi ketoke padha-padha nak nibani tangan jenenge wis beda. Oh, Mula nggih. endahe basa Jawa luar biasa, kosakatanya luar biasa. Nggih. Tetep kudu ngangsu kawruh. Mula aja sok ninggalke basa Jawa. Kowe iki sing saiki sinden lagi naik daune sithik-sithik bahasa Indonesia. Halo, ana sing apal lho ae. Mergo cantik. Mergane iki ten sok Jakarta. pinter, kemewat. Apa toh? Apaan sih? Ya mergane dijak Pak Seno lho nang Jakarta kan harus bahasa Indonesia terus nang Jawa iki kegawa ngono lho. Ya gawa ya ana apik ana orane. Soale kanca kula niku tak tanamkan harus menghargai budaya masing-masing daerah. Oh ngaten. Dadi kanca-kanca niku nek mayang ning Jakarta numpak bis gedhe ngonten mandeg ning Banyumas ya medun saka bis langsung ajak kaya kowe. Kepriwe ki mandeg maning Banyumas kaya kowe. Engko tekan Sunda ya basa Sunda, tekan Jakarta ya bahasa Indonesia ki menghargai daerah. Lah Di nggih. mana kaki dipijak di situ langit dijunjung. Nggih lah iki kula enggak apaan sih ya kan ya. Ayo rasa digawa ning Yojo nek sebare Yojo ya basa Jawa neh. Nek Yojo kok dilokke kok apaan sih? Sekarang ketontoy. Ketentok. Ya. Ayo nak. Bapak sing muni ndi ayo. Sok Karo padha cantik lek kemayu Cimin. kowe. Ora ya kae guyon lho kok terus dadi Ayo. aja ya Pak Sino Aku saiki bareng. dadi nek ketemu wong iki mesti Tadin sok cantik ngono iki mergo jenengan lho. Ora ya kae mau keceplosan ya. Ora tak tenan. ralat Mas aja. Iki Dadi pancen ayu. punjeris kok kono. Iya. Pancen ayu tenan ora sok cantik, iki ora sok cantik. Ah, ning- Ayu asli ayu. Wis viral lho ngono. Hah? Tetepen. Aku nyedak ngono ya gawane ya pengin kok jenenge. Pengen nyawang kae ndahane Mbak Tatini lho. Mulane kok omongan karo aku sing dimatke kok kudu mripate wajah tapi kok rono-merono lho. Aku ki nyamang bandul kalung iki padha karo ngono aku apa ora wong wedoke seliranya kan sama. Lah piye padha ora bandule? Beda, Mbak. Gede ngendi? Gede tekku. Oh. Nah aku cilik ya. Kok bandule loro iki sapa kamu? Bandul kalung ya mung siji no kok bandul kok loro. Ngomong kok waton bener. Ayo, Din. Pinter golek. Pinter golek. Tilasan. Alasan. Kok tilasan? Jelasane sapa? Kirangan. Alasan ngander-ander angen dukur. Kowe Ngapa? kok ana Garuda Pancasila. Lah aku iki senggaan ngono Oh lho. ya sesuk tak anggone ya. Terus Piye anteng. piye senggakane piye ki mau? Garuda Pancasila. Mangga. Sampun, Pak. Iya, engko isih ana siji lho kok gara-gara lho. Nggih. Disahke ra? Napa? Disahke ora? Mangke to? Ha iya. Lah nggih. Ya. Kene. Titik sing nang kene. Ya saiki wae. Kok urung ditandangi kok titik saiki. Aku sila ilang
lho. Ilang dengkulmu melocot ku apa? Aming Wong ora percayanan lho. Ha, iki Apa kowe dalange kondange iki- Pak Sinoe tertib piyayine kok. Sing ngomong sapa, ora Lha apa. ngomong aku nyatane karo aku curawul kok jenenge curiga lho. Sama saya enggak loh. Pekerjaan dulu diselesaikan. Waduh, bahasa Indonesia. Katanya enggak lho. Karo aku ora lho. Cok lali wis dalange wis tuwa lah. Ya dielingke tugasnya mengingatkan. Ngono lho, Cok tugasmu lali, mengingatkan. tetep Lho Pak lali. Seno ayane oke kok kowe ngelingke aja malah kok ngono Ya tak marane. elengke tetep endi to ngono. Iya, ya sik digunggu sesuk. Ya iki lho tak wadahi kok Tin aja kuwatir. Ya apa? Ada yang ngendi ngesak. Kok rumangsamu kaya aku ki wong iki kebangetan iki lho tak. Lah tak orang plewu ya disak kok mendah 100. Iki lho, mbok mripate iki nggo nyawang. Iki lho 20.000 isi nang kene. Lho, iki arep apa piye? Ya ndi? Nyonya, mbangane keruk wedi, nyokene. Kok ora wedi? Lah wong jeneng kok ya 20 ya tok tampani kok bangetan kok. Ya ndi ora apa-apa nggo tuku yahane. Wah, nggo nguyahi kowe kuwi. Aku tak silih Mbak anu, tak nggone tuku pembalut sik, Mbak. Wes. Kayak iki lho, lek Suki meni Apalagi bojare hamil. Ngono ki slamet tuh ya nek hamil ya. Ya ora. Berarti ki busung keket ya berarti. Oh hamil kok arep tuku pembalut. Ya. Bali nggone. Ya. Wah, sip iki nggo tombo ngantuk. Nanti nek gelem Sak tombo makane suarane mesti pletuk. Ya ora. Pletuk bluk. Ngapa wi? Ayo empo. Ya iki nang kene. Lho iki. Mesti lah ngger kok nek aku ketemplokan nyawa to. Ketemu apa? Nyawa. Nyawa iki apa? Kuwi lho apa jenenge? Kewan cilik-cilik lho. Aku ki kok semut kok nyawa. Ya apa to jenenge mbuh kuwi? Kepik. Apa? Kepik. Endi? Iki kabanget lho cilik-cilik nang kene iki. Mau ana sing mlebu wedangku ora ngerti nek panas. Tak syukurke. Wong tak ler kok nggo mlebu kepik modiar kowe iki. Iki batang nang kene iki saiki iki. Iki apa? Lho, ya ora urip iki wong panas ngentang-entang aku ilate lara kok areng melu ngombe. Aneh-aneh ora. Ora. Waduh. Mlebu meneh. Tin pindho wisan mlebu. Yo. Nanti. Hah? Kok mbok rasok mancing suasana kowe. Lah piye? Esuk dikon nembang kok yo nendi. Ngono aku muni tidur ngono kok ya mah. Ya nanti. Hah? Ya nanti. Ya, aku kaget langsung dikendaleni lho ya. Kaya mau kae lho nek aku. Weh lah, ayo. Ngono ya. Kuwi apa to jane? Wah, ora tanggap nyonya tambani sik ditik. Ya. Asik dodong kemekelen kok dolane. Iya. Ayo dibawani podang kuning. Bawane sing pucung mawon nggih. Apa? Pucung. Aku bingung ngono ta. Nggih. Anu ngurus manuk ngono ta. Ya ora apa-apa. Aku bingung. Soal iki ya Kyai Kulon Progo kok dadi padha karo ning bumi kelairane. Dalan gedhe kan mau ngidul bablas terus tekan desa sing isine wong Batak kabeh. Kok Nanti kuwi Nainggolan. Nanggulan. Nah, Jawane Nanggulan ning asline biyen Nainggolan. Nanggulan tak mriku niku nek kula Sentolo. Iya Karang Nanggulan ngidul engko jedule Sentolo. Oh, saradong ora. Ngidul terus jedul Sentolo pas brimob ana kae kowe mandek tembak sirahmu kowe. Lah ngapa? Lah salah yo ngeyel ora. Sentolo ngulon. Heeh, engko pas tikungan kae ana pom bensin apa jenenge LPG. Lah ngarepe. Lho. Ngarepe iki kebon iki. Ayo tadi nang kono kuwi. Oh. Ana sumur tuwa ayo nang kono. Semua penghunine ya. Ayo nek muncul
Ayo. Saben dina mikir manuk Kepiye manuke kok tok pikir terus ki? ora gelem manggung Wah, ayo men kurang pinter le metrete. piye le meteti piye ora muni ngono kok Karang ngono. Kroto ki aja keke sak jimpit. Ora kroto kok sak biyukan sak gegem ayo mendem manuke. Ha iya, kroto ki menggo manaske awak. Nek carane menungso ki madu. Madu sak sendok wae, stamina iso oke. Madu sak botol. Ayo mangsur. Ha iya. Manuk tak pakani pelet Hah? pelet Manuk apa kowe nganggo pelet iki? Aneh-aneh ora. manuk lele Manuk lele nyungut kowe kuwi. Njur nyungut. Lele ana sungute. Ha iya. Tak padi patil kapok kowe. mikir manuk podang Aku sing nang ngarep omahke kok ireng manuke. Podang ki kuning kok. manuk endi Ngarep omahmu kae. kae manuk apa to jenenge aku ya ora ngerti lho Oh, manuke bapakmu. oh paling bapak kok sing ingu Ya wis ben. manuke avatar Oh, kurang ajar to kowe iku. Karo bapakne kok ngelokke avatar. Bawane jeneng sapa? Sutar. Oh. Pemain film kartun. Avatar. Mula nang omah nggawa toya. Oh iya. apa to ya Tongkat. Oh, desit banget. aku ya ora ngerti to yai ngerti Kok ngono ku kok? banyu Hah? to yai banyu Toya kuwi. Toya iki kae sing nggo silat kae nggo wusu. agawe gregeting ati Kok cangkemmu kaya leng kok ya. Lah mlebu terus e. Masa kon ora omong. Iki lho, Truk. Iki, ora apa-apa nek kaya ngene watune duwalang sangit. ceprek Apa? ceprek mimik apa meneh ya jenenge Begene kowe mah hafal kewan cilik-cilik ngono kuwi. lah ya jenenge ngono kuwi ketoke Iki ceprek iki. Tak jungkatane. kok dijungkati ra nyambung lho Ajare nyeprek. mbok ra omong Kowe sing radongi kowe. lah ya piye wong kewan kok dijungkati iki Rumahmu kewan iki ra ndek rambut to? Duwe iki. Lho tak dudu iki. Lho iki sing gondrong. Lho, wah, iki sing gundul. Iki sing ndase tengah ora ana rambuté, pinggire ana werna-werna. Padake ya mung cilik ora. Kowe nek ndelok tawon kae tok mati nganggo mikroskop. Mikroskop wis sing ndelok barang iso gedhe lho, Truk. Kuwi penuh dengan bulu. Oh iya to. terus jungkate sepiro Hah? jungkate Sik to. Mlebu irungku barang ya, Tin. mula ditutupi mingkem Mingkem jasmu. lah piye to Wong dalange dunake mingkem tenan ora dibayar. lho mangane klebon Hah? Piye? Hah? Kuwi apa to jane? Hah? Ora apa-apa. Mangan bangku lho. Aku tahu mripatku klebon. Walang sange dhewe melu ta kowe mbiyen? Melu. Ah, ning ganjuran kae. Zaman kae to. Heeh. Ana kae to. Mak bleng ngono kuwi tak kedhepe ngene iki mah nguyu to. Wah, nang mata panas banget aku langsung digotong karo Pak Dokter. Tak ora disuntik matane ditokke suntik bul mung disemprot banyu anget. Kok ora disuntik ya? Ora, wae men picak.
Seneng aku nek kowe picak, nek aku seneng kok nek aku picak. Mboten lho ben mari nek wong lara nek disuntik ngono lho. Ming disemprot banyu anget ya lho terus ilang priye iku umpure tenan. Aku terus dendam. Kapan ketemu walang sakit tak uyuhi genti. Terus wis Aku neng mobil ki eneng. Wah, tak jukuk wulune tak ke njaba. Deleke lemah nggon watu tak tur. Mudhar kowe. Kejek-kejek kae. Iso urip tak tuthuke si santung. apa? Mana saya lho tak tuthuk nganggo watu. Tuthuk nganggo apa? Watu. Oh. Coming on. Aku gak ah. Apa sih? Gaya tenan nek muni basa Indonesia kemayu tenan ya asli tenan. Oke sing do nganti go kepencut kok Tatin iki ono sing WA aku lho Gong Tatin itu kalau goro-goro suruh bahasa Indonesia saja. Wah, malu-maluin. Dia itu bahasa Indonesia cuma tahu sekedhik piye. Cuma tahu sedikit. Sedikit. Medhu nang rest area Cikampek iki Jakarta ya tuku apa-apa ki tumbas. Mudhar kowe aku ngono. Wong sing dabakul, "Apa Mbak? Mau beli apa?" Tumbas. Radang. Tonto ya. Nek nang omah tumbas ngono. Ya Jawa ya aja digowo ning kono. Lanjut ya. Aduh, di sini panasnya ngendrang-ngendrang ya. Di sini Saya dek pas adus, waduh, aku krungu kon jaba isin. Glodak, aduh, ciduknya tiba. Nang kene gaya meni, apaan sih? Alah, anake sutar kemana? lah ngopo lho anak sutar ya manusia kok entuk bahasa Indonesia. Mbok ya rasa haleman. Ya itu kan keluar sendiri. Hah? Mas. Hah? Apa tak bagong nih? Bicara apaan kamu? Maksudnya itu secara tidak langsung itu ngomong sendiri ngono lho. Jam pusing kepala. Bisa disirahe ngopo ora? Kaya ana sing mak gremet-gremet nang sirahe. Dicopot, delok. Apane? Jerone ana apane? Ana ndase. Pasti anak kewane mlebu mbok menawa. Ora tak copot. Kowe nek iki prondasku iki terus seneng banget e. Mergane apa? Embo, kaya arep tok liling kae lho rasane. Ora ana rambute gaya. Ana wae. Mangsane ora manis ya, tak semir e. Waduh, disemir ora. Mer putih ya. Ya ben ya. Rambute semir putih. Ha iya, kuwi jenenge wan ora semir. Mentruk. Cek gatelan po. Ijek. Aku apa tak lok ki to, Tin. Ayo weruh lho, piye tak kukurke apa piye? Nya. Koyo lan Nya, tenan. Ya ini ki nak mangane aja. raine lho. Raine cengelmu. Lah kok dikukur ngene to. Ha iso tak tapok kowe. Lah sing kencekan nyawa kan raine. Emah, tak kukure dhewe nek rai. Nek ndas sak karepmu. Lah kon ranya. Ora apa-apa. Iya. Apa iso? Yo dientekke. Nora manda sun pikatku lute banda. Ya. Esuk awan ning omah radoyan mangan keluyuran golek sing tak sawang. Ya. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasa.